Ayo kene, Mbak Fahmi. Monggo monggo Mbak Fahmi. Aturan mriki ning nyanyi. Mas Petro pun ngantosi. Cekli lho. Gong. Yun. Upama kowe duwe bojo kaya Mbak Fahmi piye, Mas? Kula dol. Piye to, Mas? Lambe kok anggere jebles ae. Kok didol? Tegese tak dol suaramu tak karyake ngono lho. Oh, aku nggih. ngomong karo mancing wae ning omah. Wong lanang iki nek ning omah gaweane mung isah-isah, gaweane mung mepe kuwi jenenge wong anu wong lanang sing solehah. Mula Bagong niku nang omah celak-celak Jeremy Thomas. Wah, iya lah. Celak nang omah Jeremy Thomas. Kok iso? Anggere esuk kan Jeremy klambi ngono. Nggih. Tanggane liwat Jeremy Thomas. Oh iya. Aku saking bektine sing wedok. Lah ya Nggih. bojoku kaya kekeselen bar mecoki kayu. Kok malah sing rekoso sing wedok. Ayo, diaturke sik kapilut. Monggo. Buka celuk Mbak Fahmi. Monggo. Digarap tayub. Nggih, ku sing angka loro garap badutan. Nggih. Ya Mbak, ya Mbak. Monggo. Yo. Kalamun waros liramu ati iki rasane tansah ranggo rasa tresno kang diam sarwa mikir ati kang bisa Moyo tan bisa ngoncate saben waci rasa anggudu ati anane aku amung kasane lamah loro tresno Balungane seru. Garap kerenin. Pertama sing joget khusus Mas Petro. Ya, Mbak Fahmi. Yo.
bunga 100.000 rupiah. Matur nuwun, Bos. Berkah berkah berkah. Nih.